Diri sendiri yang nek misale badhe niku Mbah manggil leluhur nek sampun kabul ngoten niku enten rituale napa mboten Mbah? Ada. Enten nggih. Tapi bolak-balik oh kantene ya kudu mangan ngurangi mangan karo luwe le panggang. Panggang ngurangi mangan karo luwe sing intine kan kepengin cethuk leluhurku ya terus dikai sandingan di cara anu dia diundang. Tapi sing diundang kan ruwe. Bukan jasadnya kan ya. Terus di ya jenenge asmane kan. Cara min ya. Nggih. Bare cara Pak nang Pak ya. Pak kawula sowan sungkep bekti. Ngaken Mbah. Monggo monggo. Niki enten sing titip pertanyaan Mbah. Nyuwun dijelasaken ritual kangge tolak balak kali musibah menoh. Ritual tolak balak karo musibah iki tapi nomor siji yakin ya Le. Nggih. Percaya diri. Dadi tolak balake ya cara setiap arepe mapan sare kan ya wis tak omongi to. Tak kon maca ana caraka diwul awali kuwi kan tolak bala. Terus saiki ngene, aja nganti salah kaprah ya Le. Kebanyakan wong iki tentang umur panyuwunane Duh Gusti kula mugia pinaringan umur panjang. Ngono ya. Lek perjalanan wis nglakoni kaya sing diomongne Mbahno iso mandi cangkeme dhewe ya Le. Contone dadi kembangnya amben mati ora mati kedawan kuwi oleh-olehane njaluk umur panjang. Lek mbok mungge mbano tak ralat aja njaluk umur panjang ya. Iso lek arepe mapan sare, lek kelingan, Duh Gusti kula nyuwun tambahi umur sing dinten sedalu. Terus tolak balake maca hana caraka diwolak-walik. Sesuk yang ngono arepe turu njaluk tambahi umur sedina sewengi. Contoh ngene ya. Wong nodar lek rawan bengi enggak? Lah iya wis. Kekuatane uripe menungso iki gur sedina sewengi. Tapi sik kuat ditambahi sedina sewengi neh. Tambahi sedina nganti taun-taunan. Lah lek wis ora kuat ya digletakne ora. Dadi aja nganti pisan-pisan sing ngrungokne swarane mbahno aja pisan-pisan donga njaluk umur panjang. Apalagi menjalankan apa yang dikatakan Mbah No. Saiki ngene lho ya, Le. Sing wis padha ngrungokne suarane Mbah No, tak jaluk aja sampe cuma menjadi pendengar. Dadi ning ngrungokne suarane Mbah No iso cerita digawa rono-rono ngumuk gak enek asile, Le. Iso pinter tapi ngumuk. Yang saya minta jadilah termasuk pemaine. Nggih. Dadi ini aja gur pendengar, jadi pemain. Ben oleh bayaran. Contoh tumrapno wong delok wayang, lek dadi penontone wedalange apik nebah, ngelem cuma itu ya. Nggih. Wis seneng. Tapi lek melok dadi pemaine paribasane tungkang ringkes-ringkes bekakas utawa gur ngegong ya Le. Mbok bar wayang mesti entuk gajian. Sing tak maksud ning ngono kuwi mau. Jadi ndak katanya, jadi ngerungok nih suara nih Mbah Nyong ada hasilnya. Mana lo? Nah kan kadangnya enten Mbah, yang niku kan tujuannya kan nyuwun niku nge keselamatan, nyuwun nopo niku kan tolak balak niku enten griya kadang dipasangi tumbal, ngoten niku pripun Mbah metu jenengan ngoten niku. Saiki omah kuwi mau lek sering dinggo melek wengi, kono-konoan secara tidak langsung cara enek sejo tan tumomo le. Boleh apa kuwi tumbal ya sik gayane menungso to? Nggih. Tapi kene wis pasrah. Penak lek kan. Mboten usah nggih tumbal nggih. Alah alah alah. Arep wae mbok tumbal ana nganti rangkeping 27. Lek perbuatanmu ora pas ya panggah kenek. Nggih nggih. Mangkane ngunduh wae ing Pakarti. Ngono lho. Nggih. Lah sing tak omongne wong sing wis iso nglakoni laku temen liwat dalan siji bener. Iki ora sah tumbal-tumbalan lho.
sandal kebal-kebal. Tapi orang percaya, percaya nggak kuwi lho. Lek dasar ya mah percaya diri, takulah diri sendiri, ojo nyalane aman klenyam lho. Mbah, berarti tiang rumiyin konten niku kan enten gini tiang ngantos umure ngantos 100, ngantos ngonten niku nggih. Caking niku Mbah sering saking ngene. Iki aku ya kan diomongi Mbah Buyut kundhisik ya lho. Kalau ndak salah umure buyutku ya nganti 120. Terus sak tekoni jane nganti diomongi ngene. Arep njaluk umur pirang atus tahun iso. Tapi apa ya iso lakoni? Lah terus sak tekoni to lakoni piye, Mbah? Lah lek sukmo jelas sukmo jati ya. Nggih. Sing paling angel golek golek gawe raga jati le. Lah terus lah sing diarani raga jati iki piye, Mbah? Saiki ngene. Dadine wong urip iki mulai cilik nganti dewasa niki mau sing nggih gedhekne ragane iki mau barang salah apa barang bener. Lelek balang bener apa sing wetu teko kringete dhewe kuwi kenek diarani raga jati ya ora gampang lara, terus ragane ya ora gampang amoh. Kuwi arepe njaluk pirang atus tahun bisa. Contohnya lek saiki wong wis niate golek raga jati nang alas mangan yes. Apa anane wetu welune ora ngangge sing nika-nika. Lha engko iso dadi raga jati. Lha amoe kan ya ragane mangane kangge kimia-kimia. Raga jati sing dipangan kudu alami ya cara penghasilan penghasilane sing bener. Saiki ora berduli dhuwit lek ngapusi dipakakne anake, mangkane anake omongane angel. Mbah nek ngonten berarti kados kematian ajal ngonten niku kematian ngonten niku nggih saged ditunda Mbah ngonten niku nggih. Bisa. Bisa. Tapi ada batasnya. Satu kali permintaan. Satu kali permintaan. Saya pernah membuktikan dek ngenani tahu tak rocehne termasuk dulurku dhewe. Nggih nggih. Golek tak baleni ya nggih dhisik wis enek. Nggih nggih. Enek wis takokne dhisik kok. Nyatane ya kabeh panguasane Gusti Allah ya le. Bisa kabul bisa tidak kan ngono. Kenyataane kinabulan pas mbahno itu. Ngono lho. Anake menungso ne ya saiki enek sih an. Kenek ditekoni. Gitu. Kinten malih Mbah. Nah, minta dijelaskan ritual memanggil kekuatan sedulur papat mbahno. Lek tembung memanggil kekuatane sedulur papat iku teke sik bento. Berarti lek memanggil di sana ya. Sedulur papat sudah menjadi satu. Sudah menyatu gimana? Menyatu harus diakui lambat laun diberitahu. Jawabannya cuma itu aja. Memanggil koplo. Tinggal kita bisa merawat apa ndak. Iya. Dengan ajaran cinta kasih nanti diberitahu. Wis oleh ratimu tak koplo-koplo ni kon rene. Dengan kata-kata memanggil sedulur papat ki wong koplak. Mbah, ketika manusia kan sedulur papat kan sudah menyatu dalam diri kita, Mbah ya. Iya. Jika tidak dirawat, nah. Terus apa, Mbah, resiko? Apakah dari keempat unsur tadi itu akan pergi atau bagaimana, Mbah? Kalau perginya tidak. Tidak ya. Tidak. Jadi maksudnya kalau udah dirawat, ya lire ya manut karo cara rasa jatine le. Saiki ngene kan sedulur papat iki kan cara kekarepane kan dhewe-dhewe. Nggih. Conto. Lek ngetone sedulur papat sing jenenge Alu Amah sing rupane ireng lek ditutne senengane mangan karo turu megahe aras-arasen. Wis conto. Nggih. Lah lek ngetone sedulur kuning isine gur kesenengan. Lelek sedulur apa nganti duwe kekuatan, duwe megahe rasa, duwe cara anu greget iki krana ngetutne sedulur abang mau, amarae iki mau. Mangkane keseimbangane sedulur papat iki mau lek kabeh dituruti jenenge normal e. Harus disamakan di keseimbangan. Mangkane gegambaran iki.
Kreto kencono tinarik jaran papat. Kreto kencono kaya dene raga iki mau di sing narik nafsu papat iki mau. Dadi bisa mengendalikan kresnane. Disamakan caraan putihe dituruti, abange dituruti, kuninge dituruti, irenge dituruti. Jadi keseimbangan jenenge normal. Makanya dengan nanti kan tak wajah. Aku nantang paranormal tak tekoni liwatmu dalan di kan wi ya. Terus tak duding lek ora liwat dalan sedulur papat limo pancer hati-hati kan ngono kan. Jadi ojo kata-kata cara menarik sedulur papat. Mencari Tuhan barengi salah. Salah kaprah. Salah kaprah. Wong Jawa jelas ya sing nang ngarep mau ya. Wong Jawa spiritual iso nemokne suwung sejati ning ngono tanpa hambitani tan kena kinaya apa ya. Nggih. Sampai diresapi iso muni ngrasakne manunggale kawula Gusti to. Terus dirasakne neng nganti oh lek ngono urip karo sing uripi dadi siji. Jadi perwujudan mangkane sing wis dadi siji Sang Hyang Tunggal wis. Dadine ya iki Allah wujud. Ngono aku ngomong Allah saeno, Nabi saeno, ngono kan. Imam saeno itu salah. Mbak, nah sepatu si kados uzur sekawan wau seimbang. Nah, kedah lelampahan apa mbak? Apa sing wis tak omong nih, ora lepas teko basa dina kelahiran. Boleh di basa dina kelahiran ki mau hari kerayaan, hari jadi, hari selamat, hari kejayaan. Kedah sedih selamat nggih, Mbah, teng kelahiran niku. Lah iya to, mangkane kan ya kenyataane terus tintingan ini Mbah No, ya cara adus, mangan, turu kan perwujudan ini yang diajak tuh. Rogo sukmo ayo mangan, rogo sukmo ayo adus, rogo sukmo ayo turu, rogo sukmo ayo nyambut gawe golek duit. Saiki sakdene umpama gasarane enek uripe lek ora enek rogo sukmone ora gentayangan kira-kira. Dengan adanya perwujudan ini serba komplit, ya iki kedadeane diarani manungsa sing sempurna. Ya, tangan kena nggih ngene to. Nggih. Ah, kuping kena nggih ngrungokne, mripate kena nggih nguasi, irunge kena nggih ngambu, cangkeme kena nggih ngomong. Kan komplit kan? Sikile kena nggih mlaku, dituki utek pisan. Kena nggih bedakne antarane salah karo bener. Konsultasine karo sing diarani Gusti bagus sing ati mau. Kan laporan seret ngene iki piye ngene iki salah apa bener tekon-tekonan iki. Kuwi sing wis lakon iki lek urung lakoni percaya ya monggo ora percaya silakan. Antarane urip karo sing ngripi takon-takonan. Ngono lho. Musyawarah terus ditanggapi ing ngono ke piye ya monggo salah apa bener aku umpama maling piye ya lek kowe gelem ya monggo. Oh resikune maling ngene iki omong-omongan dhewe ora sarana-rana. Ngono lho. Wayahe dirasakan menengo renungan muni kok. Nyapa to aku ndek sing ngono apa sik salah terus digoleki salahne. Wah aku ndek ngi ngono kae karo dislantap wong apa omong aku salah. Omong-omongan terus iki. Engko jawabane iya karo ora lho kan. Nggih. Salah karo bener kuwi. Saiki ngene lho, tanda-tanda salah karo bener iki kan tipis banget be pedyane. Jadi ini seperti di cara ditoto sing kene bener iki urung mesti salah, sing salah iki urung mesti bener to. Selisih saitik ini jadi salah ya. Padahal sing salah belum tentu benar, sing benar ini belum tentu salah. Ngono lho asli ini. Kulo niki rumiyin tasih inget Mbah. Kalimbah nggih, kalimbahe ten Rio nggih. Ketika beliau niku dahar. Nah, niku ten gini piringin niku di sisakan sekedik Mbah. Kulo tangkleti. Terus sih kok nah iki engko jadi mangan dulurku. Nah, ngoten nih Mbah niku leres napa boten. Piye piye? Piye iki? Kang niku kan piyambake kan dahar nggih. Nah, niku ten gini piringin niku enten sisane sekedik. Nah, kulo tangkleti lah kok ora mok entekno. Terus sih kajenge di
pangan kali sederek ten rogo niki ora masuk akal. Ora masuk akal, tapi lek mbok malah di gua, di pangan urip sing nang isore awake dhewe aku setuju. Ngono dipangan semut apa dipangan apa ya? Lek omongnya kangge dulurku sing anu kuwi gur pinter akal-akalan, gak masuk akal. Yes. Aku lek ngono-ngono ki nanggap lek pertanyaan, tapi lek pertanyaane teko syariat koplak aku. Malah bingung bagi. Ya tekono ae lek sing nak syariat ya kan garise dhewe-dhewe ta le. Ya teko Pak Yai sing tau ngomong ning ngono kuwi, lek Mbahno ora tau ngomong ning ngono kuwi, tapi lek Jawa siap aku nek kok ning Mbahno, dadi sampean gak mumet ya kan ngono. Nggih. Dan ini ada jalurnya sendiri-sendiri. Nek misalnya badai ini ku mbah manggil leluhur, nek sampun kabul ngonten niku enten ritualin napa mboten mbah? Ada. Enten nggih. Tapi bolak-balik oh kantene ya kudu mangan ngurangi mangan karo luwe le panggang. Panggang ngurangi mangan karo luwe sing intine kan kepengin cethuk leluhurku ya terus dikai sandingan di cara anu dia diundang. Tapi sing diundang kan ruwe. Bukan jasadnya kan ya. Terus di ya jenenge asmane kan. Cara min ya. Nggih. Bare cara Pak nang Pak ya. Pak kawula sowan sumkebeti terus ngaturne ya. Nggih. Daharan Gondoroso katujuaken dhateng sukmanipun Bapak kula kepengin panggih kalau ruhipun Bapak. Tapi bolak-balik kanthi laku ya. Nggih. Boleh Mbah Nong ini menyatakan, ayo lek ra pengin nganu yo dadine ditunggoni ukurane nganti telung bengi. Melek wis roh tenan iki. Nyata Mbah nggih. Malah ayo dibuktikan ayo wani tak tunggoni. Terus sing arepe mbok undang sapa? Golek nganti sampean kesirep yo, senajan ora roh dalam mimpi nyata nanti. Berarti dewa mimpinya mudun. Karena apa le Mbah No percaya karo orang spiritual yo. Nggih. Roh ki langgeng tan kenane nguwah. Sampeyan tau mbuktekne, tau mimpi karo wong sing wis mudhar ora? Nggih, sering, Mbah. Lah ya tau omong-omongan to. Nggih. Lah ya wis, ya ngono kuwi pertine. Dadine jelas no lele. Meskipun leluhure niku sampun kapundhut berpuluh-puluh tahun nggih, saged niku Mbah. Masalah dianane ya kaya ngono kuwi mau kowe. Roh langgeng tan kenane nguwah. Nah, dadi ini bukti ini karo nyotone ngono kuwi mau. Dadi ora siji loro telu papat contoh sekarang wong sing padha rene. Nggih. Kebanyakan mimpi tentang ketemu Bung Karno. Tak kira ya le tentang mimpi ketemu Bung Karno orang se-Indonesia ya. Bahkan jutaan manusia yang mimpi kepengin mimpi ketemu Bung Karno ya. Tapi kalau bertatap muka secara langsung ya, okay. Dalam langsung ya bisa, samun bisa ya atusan, bukan cuma Mbah Notok. Ayo rungok nobong sak dunia tentang Bung Karno. Tapi kenapa ya oleh enek ngimpi cetuk Muhammad jadi masalah ya? Kadul kalau dinilai Muhammad yang manusia yo. Manusia, Mbak. Lah ya kuwi yo tekokno, aku gak wajib jawab kuwi. Wah, ketemu Muhammad diomongi ngene. Ngono kok dadi masalah iki sebabe apa? Kuwi aku gak wajib jawab yo. Tekokno Pak Yai ngono kan. Wis iki sing tak omongi tentang Bung Karno, di dalam mimpi kecetuk Bung Karno wong sak Indonesia jutaan orang. Lek ketemu secara hakiki walaupun samun atusan bukan cuma Mbah Notok. Banyak, Mbah. Ya wis mangkane aku ngomong apa enek iki. Nggih. Bantan lek mbok bantah ngono lho. Itu bagi orang yang percaya lho. Gah oleh guru bulat ya entut. Nggih. Sepundi wong sing ditaket-taken babagan syariat terus. Jadi ini sampean ben aja kena beban deh. Nggih. Wis sajake syariat ya. Nah, niki mun kula pilih Mbah niki, Mbah. Nah, niki Mbah enten malih, Mbah. Bagaimana, Mbah, kesadaran sukma ketika raga sedang tidur?
kesadaran sukma ketika raga sedang tidur. Ya saiki kesadaran sukma kalau sedang raga piye jawaban iki? Bagaimana Mbak No, kesadaran sukma ketika raga sedang tidur? Jawabane kaya kowe turu sing tanpa ngimpi, jawabane wis. Nggih. Ya. Sadar yen menep pisan, orang luyur to. Nggih. Nah, itu jawabannya simpel jane. Penak lek cara anu iki, logis ya. Nggih, lanjut mali Mbah. Mbah, cara membuka mata batin niku pripun, Mbah? Penak diomongnya angel dilakoni semua bisa. Tergantung lelaku gitu. Mbah. Lelaku. Lek secara dibuka kayak buka lawang mbel gede. Wis, penak jawabane. Nggih, nggih. Simpel-simpel jane. Lah kok penak batin buka blek ndak? Panggah tinemune kanthi laku le. Mbah niki mungkin apa ingkang terakhir Mbah niki Mbah. Tata cara bancaan weton Mbah no. Saged bancaan weton nggih. Ya bancaan weton ya sing wis tak terapne mangkane lek wis enek niat bancaan weton istilahnya nggih kene kan tak sekekne ya le. Nggih. Oh ya ngangge segul bujeng ya ngangge kan bujeng jejeg segul brok terus jenang abang putih iki lek jenang sak renane sian. Abang kuning terus putih ireng sian. Boleh coram di digembleng nih. Nggih. Terus buncen jejeg, terus damar kambang, jajan pasar, terus golong. Kuwi golonge sedulur papat. Lah iya diekralne ya. Nggih. Terus disaksikan sing intine lek sing kene termasuk anu. Niate ngrawat sedulur papat le. Ngerawat sedulur papat nggih. Dadi ini menyaksikan amiwiti ngerawat sedulur papat lele wis tak seksekne, tak gemblingne ya terus diakoni. Terus setiap dina kelahirane dipasani kuwi jenenge ngerawat. Ajaran cinta kasih. Bener. Sampun cekap Mbah, nggih matur sembah nuwun Mbah no. Sampun nyukani pencerahan-pencerahan ingkang luar ya biasa. Gini ya le, saya memaparkan seandainya ada temennya Mas Hendra terus suruh menanyakan di Mbah No lek tentang ora pas ajarane Jawa ya aja diterima le. Nggih, nggih. Engko ruwet tetekane pro kontra kuwi jalukane Mbah No ya. Nggih, Mbah, nggih. Jawab langsung dadi ini bebane jenengan gak terlalu terplosil. Bener. Ya wis mugi ya kanthi pertemuan iki jenengan engko balik awal dari rumah Mbah No sampai tujuan selamat. Amin. Di jalanan ya le. Amin Mbah. Ya yes, kanti penutup Mbah No salam rahayu rahayu rahayu, rahayu sagum dumati.